Apik parah, lokasi ini cidek karo Surabaya, tepatnya nanti kurnak Banyure Pakal Beji PDAM. Sepilo tonggo sik cak engko dikira tonggoan karo demit. Lho, apik omerek yo. Modern tapi ono nuansa klasik teko apa? Teko boto abange. Lho, iki unik rek yo. Biasanya kan iki full ngene, iki unik, ono bunder-bundere, ono lampu hiase kan. Dadi apik rek yo. Langsung rene aja, karpote. Gede pol rek karpote. Mobil apa los. Lho, fase depane perpaduan karo iki batu merah sampai lampu sorot ndukur yang boys rek yo. Ini cak roto maju tak sepilno ono lampu bilet untuk sebelah kini lah. Semakin malam iki semakin nyala rek yo. Tadi ome iki boys yo. Terus nang sebelah kini nduk daerah kini ki ono ruang tamu outdoor sing super estetik. Plafone yo wis tak full PVC, ono lampu hias. Tadi nek ono dulure sampean ono tanggane sampean nonggo tak jamin jaluk foto-foto nang kene lho. Lho mburine kene iki ono ruangan nek digawe apa ngicir-ngicir iki lho kaktus ngono iku. Tapi ono lampu hias. Semakin malam omah iki semakin menyalah pol. Lawang iki gawe full kayu jati ya rek yo. Lho, sak kusene kupu tarung sisan alias double door. Lah, langsung masuk nang ruang tamu nih. Ya wis pasti sapa sih gak kepengin duwe omah koyo ngene iki. Lho, apa temboke ono wall moldinge. Plafone mau liprek yo. Lho, dhuwur pol yo, hampir 5 meter lebih. Wis drop ceiling kabeh ono lampu hiase, ono jendela permanen sisan yo. Lanjut nang kene. Lah, kamar ono loro. Sadurunge mlebu kamar, tak sepilno sing estetik sih. Iki ono apa iki wastafel. Dadi awakmu tangi turu iku langsung raup, gak mlebu nang jeding yo. Raup langsung ngoco. Lho, apik rek yo. Iki gak nyala tarik nek dipetek ngene iki. Lho, boys kan tak sebelum jedinge sik ae cak rene cak. Nah, jedinge lho yo boys rek yo wis ono lampu LED ini nomor ini wis tak full keramik yo anti rembes-rembes klosete wis gawe kloset duduk shower yo wis ready. Kena gatus wong 30 sik cukup rek yo. Kamar loro iki kamar pertama nih. Lah, kamar pertama iki ono jendela menghadap langsung nang karpot ya tapi aja lali ditukokno gorden nang gorden sarunge bojomu suwen. Plafonnya full PVC, pintunya nggak pintu sliding loh, alias pintu geser yo. Tadi menghemat ruangan. Lah terus loh kini ki ono dapur sing super gede wis tak free. Apa iki jenenge kira yo? Kompor tanam wis ono wis tafele loh kini ki. Plafonnya cak sepilo full PVC yo. Lanjut nang kamar kedua ya. Nah, kamar kedua ya lumayan gede, plafonnya full PVC kabeh, dadi anti rayap kabeh, ono jendelane di sebelah kono yo, nggak tak sepilno. Loh, pintunya cak, loh, iki lho, sliding yo, dadi menghemat ruangan. Lho mburi kene iki ono ruangan, kena gawe apa? Kena gawe ngumbah-ngumbah klambi, kena gawe tempat wudu, soalnya apa wis tak colokan, tak keran. Gak nyala rek yo. Terus ono pembuangan. Lho ukuran fiber itu kena dibuka tutup rek yo. Dadi enak misal sampean kok pengen dibuka yo kena ditutup yo kena. Wis rek yo. Oh iki dengan luas 5 kali 13 di harga cuma 330 juta. Apik parah omah yo rek yo. Lokasi ini nak Banyure Pakal Beji PDAM. Info lebih jelas pengen survei lokasi rumah-rumah murah daerah batas kota Surabaya Barat langsung hubungi Kurniawan Properti. Tak tunggu serangan kabeh urip songo-songo kurang siji swarga. Bye bye.